Senengnya. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu fi kulli hawli minal ahwali muqtahimin ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya khadatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan wa musannif hadzal kitab Syekh Muhammad Nasiruddin Asy-Samarqandi wa jami' hajatina wa hajatikum wa jami' wa husnil abaina wa ummatina wa jadadina wa jadadina masyina masyaikum wa itamuna guna bisalabi Al-Fatihah. A'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Warawan dan riwayataken Waqi'un saking Syekh Waqi' an Sufyan Asy-Syauri saking Syekh Sufyan Asy-Syauri aman saking wong sami akang mirengaken kang ngrungu sapa man mujahidan ingkang wong ingkang mujahid yaqulu hawi dawuh sapa man jaa teka sapa rajulun wong lanang ila nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi ya waqalan dawuh sapa rajul wong lanang mau tangget ya Rasulullah du Gusti Rasul ini sak temene ingsun atasaddaku ing yen to sedekah ingsun bisa sedekah kelawan sedekah fa altamisu mongko nyupe ingsun biha kelawan sedekah ingsun wajah Allah Ta'ala ing ridhone Gusti Allah Ta'ala wa uhibbu lan demen ingsun ayyaku ing yen den ucapaken ui maring ingsun apa khairun utawi kebagusan fanazat mongko turun hasil ayati utawi iki ayat niki ten surat Al-Kahfi ayat 110 ayat yang terakhir nggih faman kana yarju iko awbi iki terusane dindek niki niki dindek faman kana yarju iko awbihi fa ya'mal amalan sholihan wa yusyrik bi ibadati rabbihi ahada niki putus-putus ayat ini memang tambah putus-putus ngenten menawi diterangaken tiap kata tiap kalimat memang diputus-putus ngenten faman mongko utawi sapane wong kana kang ana sapa man yarju ngarepaken sapa man iko awbihi ing ketemu marang pangerane marang pangerane wong mau yani ngrasakaken sapa Allah man utawi sapane wong iku khofa wedi sapa man al maqama
al maqama ing ngadep nggih kang wektune ngadep sapa man baina yadaillahi ing dalem ngersane Allah taala wa yuqawan dan ucapaken sapa man utawi sapane wong kana kang ana sapa man yuidu kang ngarepaken sapa man sawabawa taala ing ganjarane Allah taala fal yakmal mongko amal sira amalan ing kelawan amal sholihan kang saleh yakni ngersakaken sapa Allah khalisan tur kang ikhlas murni wa yusyrik lan ojo sekuton sapa man bi ibadati kelawan ibadahe man rabbihi ing pangerane man ahadan kelawan suwiji-wiji. Ngoten nggih. Surat Al-Kahfi ayat 110 iki menjelaskan barang siapa stop niki saderenge. Niki hadis saking Syekh Sufyan Ats-Tsauri niku menjelaskan bahwa ada seorang laki-laki yang datang kepada Rasulullah dan orang laki-laki tersebut niku tanggap dan Rasulullah, ya Rasulullah, sesungguhnya aku itu bersedekah ikhlas untuk mengharapkan ridhonya Allah Ta'ala. Tapi aku juga senang ketika orang lain itu memujiku. Ini nyuwun pendapat Rasulullah, apakah aku ini termasuk orang yang riya atau tidak? Ibadahnya ini pun diniati ikhlas karena Allah Ta'ala, tapi mboten sengaja wonten tiyang sing lewat dan memuji dia, niku mboten termasuk riya, nggih. Menawi mboten niat awal niku pun ikhlas ngoten nggih. Nek menawi niat awal niku memang nyuwun dipuji, meskipun mboten wonten tiyang sing muji, niku pun termasuk riya, ngoten nggih. Menawi kebaikane nek menawi niat awal niku pun ikhlas karena Allah, nggih. Tanpa disengaja ada orang yang datang tiba-tiba memujinya dia, nah niku mboten termasuk riya. Saya niat awal ini pun ikhlas, ngoten lho. Tapi waktu dipuji itu merasa senang. Nggih, merasa senang. Nggih, merasa senang. Kan niat awal ini mboten untuk dipuji, ngoten lho. Nggih, mboten apa, soalnya Gusti Allah niku seneng kebagusan. Dadi mboten masalah niku dihukumi penjelasan ini menurut Rasulullah niku mboten termasuk riya, ngoten lho. Soalnya awal niku pun niat ikhlas, ngoten lho. Niku kan tanpa disengaja ada orang yang lewat dan memuji dan dia merasa senang terhadap pujian tersebut. Nah, niku betul masuk ya. Niki bedane ngoten. Nanti tergantung dari niat awalnya, ngoten. Nek menawi niat awal niku pun riya, menawi betul-betul sing muji pun dihitung riya, ngoten. Ngene iku. Pokoknya pengharapan yang paling menyakitkan itu berharap kepada manusia, kepada selain Allah itu paling menyakitkan. Terkadang napa sing diusahakno mboten sesuai sing diharapno. Terus sahabat Ali kan ngoten. Aku itu sudah pengalaman tentang manis pahitnya kehidupan di dunia, dan yang paling pahit dalam kehidupan itu berharap kepada manusia. Nah, itu pun terus sahabat Ali ini berharap kepada sesama manusia niku berharapan yang paling menyakitkan. Saat terkadang napa sing diharapno mboten sesuai sing diharapno. Nek tentang Gusti Allah kan nggih sih. Nggih niku masuk syirik. Yang ini ku mau beda tipis antara riya karo syirik niku beda tipis. Tapi nek mboten wonten tiyang riya nggih mboten rame ngoten lho. Sing gawe rame masjid, gawe rame napa panti asuhan gawe rame. Niku kan akeh wong riya ya. Sing gawe rame kan ngoten. Tapi nek misale tiyang diwajibno ikhlas kabeh, mboten tiyang riya nggih sepi ngono. Wis aku gak sembahyang wis sik durung iso ikhlas ngono mboten sing sembahyang ae. Wis aku gak mulang wis sik durung ikhlas kan ngono. Jadi memang awalnya niku belum bisa menghilangkan mboten masalah. Jadi awalnya itu memang masih ada riyanya disertai niku mboten masalah, tapi lama kelamaan ketika dia capek dengan berharap kepada manusia. Nah, di saat capeknya dia berharap kepada manusia dan ingin tidak mau berharap lagi, di saat itulah ikhlasnya muncul, kan ngoten ya. Ibadah niku ngoten asline nggih. Jadi kalau kita melakukan kebaikan, kalau takut
iya niku saaken ngono lho. Tambah mboten nglakoni ibadah ngono lho. Misale sedekah ten tiyang miskin, takut kuwate iya saaken kan. Saaken tiyang miskin mboten ngantuk akhire kan ngono lho. Aku tak ibadah wedi ya aku wis gak sida sedekah wis saaken kan. Jatahe wong miskin mau gak oleh gara-gara wedi ya ngono tau. Jadi ngoten. Meskipun mboten dereng saged ikhlas dilakoni mawon mboten napa. Suatu saat ketika seringnya dia melakukan kebaikan tersebut, ketika dia sudah mulai capek untuk berharap kepada manusia, di saat itulah ikhlasnya sudah mulai muncul. Biasanya kan ngoten. Aku tak sembahyang pertama kali sembahyang cek dipuji wong, nah cek dihormati wong. Awal-awal kan suwe-suwe kok bal ibadah kok gak ono sing muji, gak ono sing hormati ya. Di saat dia sudah mencapai titik jenuhnya terhadap manusia, nah, di saat itu pula dia sudah masuk ke dalam ranah ikhlas. Niku nek menurut Imam Ghazali ngoten. Jadi pun dilakoni mawon, mboten masalah pun. Wis campur-campur ya titik-titik pun mboten masalah dilakoni mawon. Suatu saat kan mesti akan mencapai titik maksimum, titik klimaks niku mawon. Ngoten to. Mesti akan melaksanakan seperti itu. Di saat sudah mulai jenuh terhadap pengharapan kepada manusia, kok gak ono sing nolong, gak ono sing. Nah, di saat itu pula ikhlasnya mulai tumbuh, ngoten to. Jadi ngoten nek mboten yang ikhlas mboten yang ya tambah sepi. Wedi. Nah, betul. Niku pun berharap rahmati Allah niku. Berharap syafaat Rasulullah niku. Niku sih mending daripada yang betul-betul salat sama sekali kan. Daripada betul pun salat sama sekali ya. Sih mending kan meskipun kontak entek kan. Niku sih mending lah maksudnya orang yang beramal karena riya niku masih lebih baik daripada tiang yang meninggalkan kebaikannya yang syirik tadi malam. Niku masih lebih baik ngoten. Napa meneh tiang sing mboten pun nglakoni ibadah tambah sik mendingan tiang riya. Jadi beramal karena dunia itu masih lebih baik daripada orang yang tidak mau melakukan kebaikan sama sekali. Aku tak sembahyang cek iso sugih. Niku masih lebih baik daripada tiang sing mboten pun nglakoni sembahyang blas. Ngoten ta. Ngoten kan. Nek misalnya tapi nggih kebaikannya minimum ngono lho. Kebaikannya minimum kecil. Ngoten kan wonten tingkatane kan. Aku kan amal cek iso mlebu surga. Niku nggih masih lebih baik daripada tiyang sing mboten pun sembahyang ngono. Masih lebih baik kok. Pokoke pun nglakoni kebaikan niku pun lebih baik daripada tiyang sing mboten pun nglakoni kebaikan sama sekali ngono. Niki surat Al-Kahfi ayat 110 niki nate didhawuhaken Rasulullah pas Rasulullah badhe sedo niku. Ten manten surat subuh terakhir niku, surat subuh terakhir Rasulullah niku ketika Rasulullah menjelang wafatnya hari Senin pagi niku. Niku Rasulullah setelah selesai surat subuh terus menghadap ke jamaahnya membaca surat niki. Wahai umatku, barang siapa yang mengharapkan bertemu dengan Allah, maka beramallah dengan ikhlas dan jangan sekali-kali mempersekutukan Allah dengan yang lainnya. Dosa yang paling besar ini kan syirik. Gusti Allah saged mengampuni dosa apapun selain syirik kan. Daripada kita meninggalkan kebaikan karena takut dipuji orang syirik, mending ya kan ngoten. Iya, sum'a, ujub, sombong niku tasik saged disepuro karo Gusti Allah kan. Kecuali syirik niku dosa terbesar yang tidak bisa disepuro karo Gusti Allah. Kan ngoten. Bahaya syirik niku, kan ngoten. Nek misalnya mendingan lho, meskipun riya niku nggih buruk, nggih mboten sae ngoten to. Riya niku mboten sae, sum'ah niku mboten sae. Dibanding syirik, sik mending riya kan ngoten. Dibanding syirik kok. Soale Gusti Allah itu akan mengampuni semua dosa dan surat Al-Imran niku kan selain syirik kan. Syirik niku dosa terbesar nomor 1 kan dari kumpulan dosa paling besar niku nomor 1 niku syirik pun. Dosa ten Gusti Allah yang paling besar niku syirik pun. Intune niku nomor 2, nomor 3 niku dosa ten sesama manusia pun. Dosa ten Gusti Allah paling besar nggih syirik mawon niku. Nah, intune nomor 2, nomor 3, nomor 4 niku
sesama manusia kayak membunuh, berani kepada orang tua, niku termasuk dosa besar kan. Nah, niku kan zina, niku kan dosa besar sing hubungannya kali manusia, ngono lho. Tapi dosa besar sing hubungannya kali Gusti Allah niku syirik. Niku paling besar niku pun. Pun intune saged dimaafkan, tapi syirik niku pun nggih nek Gusti Allah saged ngersakaken nggih mboten masalah kok ngono nggih. Kita mboten kaku-kaku ngoten, wah awakmu syirik wis mesti gak diampuni Gusti Allah, mesti mlebu neraka kan niku nyalai aturan Gusti Allah kan. Wong Gusti Allah yaf'alu ma yasa wa yaghfiru ma yasa wa yaf'alu ma yasa kan. Saged mengampuni apapun, saged melakukan apapun yang ia kehendaki dan mengampuni apapun yang ia kehendaki kan. Gusti Allah kan. Jadi secara hakikatnya Allah itu punya hak kepada makhluknya apapun yang Allah lakukan. Makanya dadi yang betul usah kaku-kaku masuk wah ngakoni asyik gak diampuni ambek Gusti Allah mlebu neraka mboten ngonten nggih. Karepe Gusti Allah kan ngono. Memang syirik niku dosa besar, tapi Allah itu punya hak untuk melakukan apapun yang ia kehendaki. Niku pun hak prerogatif Gusti Allah. Ini di pesan terakhir Rasulullah niku tentang umat niku menjelang wafatnya Rasulullah niku. Manten salat subuh, Rasulullah menghadap ke para sahabatnya dan berpesan kepada sahabatnya, barang siapa yang mengharap perjumpaan ketemu dengan Allah, maka beramallah kalian dengan ikhlas dan jangan sekali-kali mempersekutukan Allah dengan yang lainnya. Iku syirik niku paling dosa paling besar. Tapi pun mudah menghukumi tiang syirik, mosok gara-gara tiang betul kowe saya dianggap syirik kan ngono. Kan ngono. Boten ngono. Buktine tiang sing betul kowe wis niku nggih ben dinten ben malam Jumat nggih kowe isih diumbah kan ngono. Berarti kan ngakoni nek kowe iki nek gak diumbah nggih cepet rusak kan. Berarti kan mboten ngakoni kowe niku segalanya kan ngono. Akeh. Nggih, akeh kan tetep diumbah kan. Kadang wah akeh iki tetep akeh iso ngekeki keberuntungan, tapi kan kadang diumbah kan. Apa kok diumbah? Lho nek kata umbang kok cepet rusak kan ngono. Berarti kan mengakui bahwa benda itu punya kelemahan ngono. Nggih, ngoten. Berarti mboten usah menghukum mudah untuk menghukum orang itu syirik ning mboten kantuk. Ngono to. Nggih. Tetep meskipun tiang-tiang mboten tetep ngoten. Tiang-tiang kota kan ngoten. Kebaikan kan sama sakniki nggih. Nek mboten HP, mboten ATM, mboten nyaman tenan ngoten ya. Nek yang desa kan mboten akeh, mboten kewis mboten saged nyaman. Nek yang kota nggih ngoten, mboten medal nek mboten HP, mboten ATM kan mboten saged nyaman. Kan sami mawon asline. Tapi pun sampai mudah untuk menghukumi orang itu syirik. Gini aku mau tasawuf itu baca tasawuf untuk mengoreksi dirinya sendiri, bukan untuk mengoreksi orang lain. Soalnya masalah hati. Sing semelap itu hanya dirinya sendiri dan Allah. Niku tasawuf niku mon. Kalau itu ya. Wa qalan dawa sapa al hakim. Siji hakim wong ahli hikmah minal hukamae saking pira-pira ahli hikmah. Man utawi sapane wong amila kang nglakoni sapa wong sab'atan ing perkara pitu duna sab'atin kelawan liyane perkara pitu lam yantafi'u mongko ora bisa ngalap manfaat sapa man bima kelawan barang yak mau kang nglakoni sapa man. Jadi menurut ahli hikmah ini barang siapa yang melakukan 7 tanpa disertai 7 yang lain, maka 7 yang pertama tadi tidak akan bisa memberikan manfaat kepada dia. Ngono to. Awaluha utawi kawitane 7 mau ayak mara ing yen to amal sapa man bil khaufi kelawan wedi marang Allah dunal hazari ora kanthi wedi, yakni ngrasakaken sapa ahli hikmah yaqul dan ngucap sapa man ini sak temene ingsun iku akhafu wedi sapa ingsun azaballahi taala ing siksane Gusti Allah wa yahzaruan ora ngreksa sapa wong minazubi saking pira-pira dosa fa yanfa'u mongko ora iso ngasih manfaat hu ing wong apa zaika mengkono apa zaika qaulu mengkono ucapan sayan kawan suwi-wiji. Jadi
siapa yang melakukan 7 hal tanpa disertai dengan 7 yang lain, maka tidak akan bisa memberikan manfaat kepada orang tersebut. Yang pertama, orang yang mengaku dirinya takut kepada Allah tapi mboten disertai untuk menjaga diri dari dosa. Niku sami mawon. Tidak ketakutannya kepada Allah niku mboten saged memberi manfaat kepada dia. Mboten saged mendekatkan dia kepada Allah, mboten saged ngono. Jadi ngaku bahwa aku iku wedi ambek Gusti Allah, aku tak sembayang, aku wedi ambek Gusti Allah, aku tak poso, aku wedi ambek Gusti Allah. Tapi tetep ae nglakoni dosa, tetep ae sik nglakoni dosa, tetep sik ngrasani tetep ae sik nglakoni dosa. Ketakutannya dia itu tidak bisa memberikan manfaat kepada dia. Jadi bukti ucapan ketakutannya itu harus disertai dengan pencegahan diri terhadap dosa. Berarti bukti bahwa dia itu memang benar-benar takut kepada Allah niku nek dijak menfitnah wong gak gelem, dijak adu domba wong gak gelem, dijak ngrasani wong gak gelem. Nah niku bukti bahwa dia niku memang takut kepada Allah. Kalau memang ngomong tok wedi ambek Gusti Allah tapi sik ngadu domba wong, sik fitnah wong, sik senengane ngrasani wong. Nggih niku wae, sami mawon kan. Berarti ketakutannya sia-sia. Ketakutannya tentang Gusti Allah niku sia-sia. Wong sing nglakoni kebaikan karena takut kepada Allah, tapi nglakoni dosa sik tetep berlanjut, ketakutannya tentang Gusti Allah niku mboten saged memberikan manfaat kepada dia, yaitu mendekatkan dia kepada Allah. Niku mboten saged niku. Jadi yang pertama niku, bahwa siapa yang takut kepada Allah tapi tanpa disertai menjaga diri dari dosa, menjaga diri dari maksiat, maka ketakutan tersebut akan menjadi sia-sia. Ingkang kaping pertama nggih, wasane utawi kaping pindho ayak malah ing yen to amal sapa wong birojai kelawan ngarep sapa wong donat tolabi kelawan kanthi nyupe sapa wong, yakni ngersakaken sapa ahli hikmah yaku ngucap sapa wong ini sak temene ingsun iku alju ngarep-ngarepaken ingsun sawabal wa ta'ala ing ganjarane Gusti Allah taala wa yaqubu lan olah golek sapa ingsun hu ing ganjarane Allah bi akmali sholihah kelawan amal kang saleh, amal kang bagus, lam tanfa'u ora bisa manfaati hu ing wong maka latahu ing ucapane wong saean kawang suwiji-wiji. Barang siapa yang berharap terhadap ridhonya Allah tapi tanpa disertai dengan amal kebaikan niku sia-sia, ngono ya. Berharap nglakoni kesaenan, berharap supaya Allah itu ridho kepada dirinya, supaya Allah itu melindungi dirinya, supaya Allah itu ikhlas terhadap dirinya, tapi boten pun dikengken nglakoni kebaikan, dikengken salat boten purun, dikengken puasa boten purun, dikengken sedekah boten purun, niku sami mawon sia-sia, ngoten lho. Harapan ini sia-sia. Jadi harapan ini harus disertai dengan perbuatan niku mau. Jadi siapa yang berharap ridhonya Allah hanya berharap saja di hatinya, tapi tidak mau diajak untuk berbuat kebaikan, maka harapannya itu sia-sia. Jadi tetap mawon mboten saged mendekatkan dia kepada Allah, ngoten lho. Meskipun dalam hatinya berusaha untuk mengharapkan ridhonya Allah, mengharapkan rahmatnya Allah, tapi dikene nglakoni kebaikan boten purun. Nah niku sami mawon. Harapane ten Gusti Allah niku sia-sia. Ngono nggih. Niku nomor kalih. Nomor 3, wasane utawi kaping 3 biniati kelawan niat dunal qasdi kelawan yen to ora kanthi sejo. Yakni ngrasakaken sapa al-hikmah yanwi niat sapa wong biqalbihi kelawan atine wong ayak malah ing yen to nglakoni sapa wong bitaati kelawan pira-pira taat wal khayrati lan pira-pira kebagusan walayas sidu lan ora nyejo sapa wong binafsihi kelawan awake wong lam tanfa'u ora bisa manfaati hu ing wong niyatuhu apa niate wong saean ing suwiji-wiji. Yang ketiga adalah orang yang berdoa dalam hatinya tapi tanpa disertai dengan kesungguhan.
niat nggih, niat untuk melakukan kebaikan, ya berdoa agar bisa melakukan kebaikan, tapi nggih mboten sungguh-sungguh dalam melakukan kebaikan niku ngono to. Ha niku sia-sia ngono to. Tiyang sing pun niat ten atine pun berdoa ten Gusti Allah, tapi doa ini ku mboten diaplikasikan sungguh-sungguh ngono to. Nek ibadah wis biasa-biasa kaya biasa-biasa mawon. Mboten niat sungguh-sungguh untuk mengharapkan ridhone Allah, jadi hanya ucapan saja, hanya doa saja. Doa ini itu sia-sia. Jadi barang siapa yang berdoa tanpa disertai dengan sungguh-sungguh untuk mengharapkan ridhonya Allah, bersungguh-sungguh untuk melakukan kebaikan, niat. Wah, sing kepapat, Pak. Tiang sing niat, ingkang niat nomor 3 we. Yang niat tanpa disertai dengan melakukan kebaikan, niku niati sia-sia. Iki sing nomor 3 wau sing kepapat. Tiang ingkang niat nggih, niat pun niat tapi mboten nglakoni, niku niati sia-sia ngono. Meskipun secara fikih tiang niat itu pun kaduk ganjaran ngono to. Meskipun tiang niat kebaikan niku pun kaduk ganjaran. Ten Islam pun ngoten to, ten Islam. Tiang niat kebaikan niku nggih pun diganjar kali Gusti Allah. Nek menawi nglakoni pun dilipat gandaken 10 kali lipat. Niat mawon niku pun kantuk ganjaran setunggal. Menawi pun nglakoni niku pun kantuk ganjaran sedoso. Keburukan mboten nek menawi keburukan kebaikane. Menawi niat mawon niku mboten kantuk dosa. Tapi nek pun dilakoni niku baru dihitung dosa kali Gusti Allah. Niku enake Islam ngoten. Niku secara fikih. Nek secara tasawuf tiang sing niat mawon, niat nglakoni kebaikan, tapi mboten wonten aplikasi dari perbuatannya, niku niate sia-sia. Niku menurut tasawuf. Nggih. Sing bener niki, sami-sami bener ngono nggih. Nek menurut tiang fikih, niat mawon niku pun kantuk ganjaran, pun kantuk ganjaran saking Gusti Allah ngono to. Niat mawon, mboten sampai nglakoni niku pun kantuk ganjaran kali Gusti Allah. Niku menurut tiang fikih, tapi menurut tiang tasawuf tiang niat sing mboten diparingi aplikasi kaya perbuatan cuma niat mawon niku niate sia-sia ngono lho. Ngono niki. Pun dibandingaken pokoke sami-sami bener ya. Ngono niki. Ngene iki kan belajar ya. Ilmu kan tasawuf kan ngoten. Niku yang nomor 3. Jadi niat yang tanpa disertai dengan aplikasi kebaikan, tanpa disertai dengan perbuatan niku niate sia-sia. Nggih, niat yang tidak terrealisasi niku niat sia-sia. Niku menurut yang sufi, ngoten to. Nggih. Nomor sekawan. Pundi nomor sekawan, Pak? Wa rabiu utawi kaping 4 niki mau salah maca. Wa rabiu utawi kaping sekawan biduai kelawan donga donal jahdi kang ora kanthi metenteng, yakni ngersakaken sapa al-hikmah yaitu waha ing donga marang Gusti Allah taala ayu afika ing yen to ngarepaken pertolongane Gusti Allah hu ing wong khairi maring kebagusan wa yajtahidu lan ora mempeng sapa wong lam yanfa'hu ora bisa manfaati sapa wong apa doae wong saean ing suwi-wiji. Nah niki sing nomor sekawan. Tiang ingkang berdoa ten Gusti Allah, nggih, tapi doa ini ku mboten sungguh-sungguh, ngoten. Dadi doa iku sia-sia, ngoten. Doa yang tanpa disertai dengan kesungguhan untuk mengharapkan doane Gusti Allah niku ridhone Allah niku doa sia-sia, ngoten. Menawi doa nggih doa mawon tapi napa nggih? Doa niku wonten aturane asline. Ten al-hikam niku doa niku nek saged niku doa sing pun diajaraken kali Rasulullah, sing penten Quran kali ten hadis ngono. Menawi doa kiambak nggih mboten napa, tapi doa kiambak niku kemungkinan nafsu ngono, hadu nafsi ngono to. Dikhawatiraken ngoten. Menawi kita mengarang doa sendiri niku nggih mboten masalah, tapi dikhawatirkan orang sufi niku hadu nafsi ngono to. Bisa untuk kepentingan nafsunya sendiri ngono to. Misale contoh nggih, ten ahli niku wonten tiyang wali niku sabone pasar ngono to. Nggih penggawene mek
kejane niku ngangkati barange tiyang terus diburuhi ngono lho. Pokoke saged damel maem sedina sekali. Wali kan cukup makeme satu hari sekali kan. Pokoke saged damel kekuatan damel salat ngono pun cekap ngono. Suatu saat niku tiyang niku ndonga ngoten Gusti Allah, ya Allah, aku ibadah kepadamu melalui perantara rezeki yang Engkau berikan dari hasil kerja kerasku selama ini. Tolong berilah aku rezeki di mana aku tidak perlu untuk kerja keras sehingga aku bisa fokus ibadah kepadamu. Berilah aku rezeki tanpa harus aku kerja keras sehingga aku bisa fokus ibadah kepadamu. Gara-gara dungane ngoten niku mau akhire kali Gusti Allah difitnah ini mau difitnah kali tiyang, dikejar-kejar tiyang, akhirnya ditangkap polisi mlebu penjara. Pas mlebu penjara kan enak, kantuk maem mboten sampai kerja keras kan. Nah, kalau PDM, kalau Gusti Allah kan benten kan ngono. Ya Allah kenapa kok begini kan ngono. Kalau PDE kan oleh rezeki tanpa harus kerja keras nggih. Kalau Gusti Allah kan benten. Kalau Gusti Allah nggih nang penjara iku wis enak wis. Gak usah kerja keras oleh mangan kan. Saged ibadah. Jadi ngene iku mau, doa niku hati-hati. Nek saged iku doa sing pun diajaraken Nabi niku wau, utawa doa sing ten Quran. Pun sampai ngalang doa kiambek. Kadang doa ngalang kiambek niku dikhawatirkan menurut para ulama niku hadun nafsi, untuk kepentingan nafsunya sendiri. Niku bahaya nih. Sahabat niku wonten nate ndonga, ya Allah, berilah aku kesabaran yang maksimal. Ya Allah, berilah aku kesabaran yang maksimal. Kata Rasulullah, janganlah engkau berdoa seperti itu. Kalau engkau ingin kesabaran yang maksimal, yang sepenuhnya, cobaannya kan berat kan. Yang sing gak ada kesabaran maksimal niku kan cobaannya kan berat. Ditinggal bojone, anake nakal kabeh, utangnya akeh kan ngono. Ini kesabaran maksimal kan. Kan ngono. Jadi doa seakan-akan baik, tapi niku bisa menjadi bumerang untuk dirinya sendiri. Makanya Siti Aisyah niku kan berdoa, ya Allah, berilah Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka ibadika habibuka Rasulullah. Ya Allah, berilah aku seperti apa yang diminta oleh kekasihmu Rasulullah. Wa a'udzubika ma na'udzubika habibuka Rasulullah, dan cegahlah aku seperti apa yang diminta oleh kekasihmu Rasulullah. Tadi doa Siti Aisyah niku monten ngono. Ya Allah, berilah aku seperti apa yang diminta oleh kekasihmu, dan hindarkan aku, cegahlah aku dari apa yang diminta dari kekasihmu. Ngono mawon doa Siti Aisyah niku pun dados wali ngono to. Jadi menawi doa niku ngoten, pun sampai doa niku ngalang kiambek, bahaya ngono to. Dibahayaken ngono mau. Karepe Gusti Allah karepe kita niku kadang mboten sami ngono to. Ngoten mawon. Jadi sing pun ten Quran, sing pun ten hadis niku mawon diwaca ngono to. Dimaos ngono. Pun sampai doa niku ngalang kiambek. Meskipun seakan-akan itu baik, tapi yang kita inginkan sama yang diinginkan oleh Allah itu kadang nggak sama ngono to. Meskipun Allah tahu pengharapan kita, tapi kan nggih ngoten mau. Nek masalah doa niku ngoten. Nggih. Jadi tiyang sing berdoa tanpa disertai kesungguhan dalam berdoanya niku, maka doanya itu menjadi sia-sia. Niku nih. Menawi jenengan berdoa niku, sepokoknya doa menunjukkan bahwa kita itu hambanya Allah. Kita itu butuh Allah ngoten mawon. Boten usah memaksa Allah untuk mengabulkan doa kita. Niku boten kantuk. Menurut ahli sufi niku menyalahi kudrate Gusti Allah ngoten to. Kita berdoa itu menunjukkan bahwa kita itu lemah, kita itu hambanya Allah. Boten usah terlalu berlebihan untuk memaksa Allah itu memberi apa yang kita inginkan. Itu tambah bahaya ngoten to. Nggih. Proses Hasan Al-Basri niku in kana doauka yakbaru indallah fa huwa rahimahullah. Jika doamu itu diterima oleh Allah, maka itu bagian dari kasih sayangnya Allah kepadamu. Wa in kana doauka yakbaru indallah fa huwa qudratullah. Dan ketika doamu tidak diterima oleh Allah, tidak dikabulkan oleh Allah, maka itu bagian dari kekuasaannya Allah, kudratannya Allah. Berarti Allah itu enggak ada kekuasaan yang tidak bisa dipaksa, yang tidak bisa diintervensi, ngoten to. Ngoten nggih. Jadi ketika doa kita itu dikabulkan oleh Allah, ini bagian dari
kasih sayangnya Allah ten kita, ngono lho. Tapi ketika doa kita niku mboten dikabulkan kali Allah, niku bagian dari kudrate Gusti Allah, kekuasaane Gusti Allah bahwa menunjukkan Allah itu punya hak yang tidak bisa diintervensi oleh siapapun, ngono lho. Jadi kita bersungguh-sungguh dalam berdoa itu menunjukkan kelemahan kita sebagai hamba, ngono lho. Mboten usah terlalu berlebihan untuk mengharapkan semua apa yang kita inginkan itu diterima oleh Allah. Cuma hanya sekedar menunjukkan bahwa kita itu memang membutuhkan Allah, kita itu hambanya Allah, ngono mawon. Makanya pawi-pawi ini kadang nek doa mboten rame-rame. Tujuane nggih ngoten mawon, menunjukkan bahwa kita itu hamba Allah dan butuh Allah, ngono lho. Gitu mawon. Jadi yang doa tanpa disertai dengan kesungguhan itu doa menjadi sia-sia. Engkang niki wonten niku hadise. Wonten ayate. Wayan bahi lan sayukjo sebaiknya lahu kedue wong aitahida ing yen to metenteng mempeng sapa wong yuwafika kana mengharap pertolongane Allah taufike Gusti Allah taala kama qala kaya den ucapaken den dawuhaken sapa Allah taala Gusti Allah taala niki teng surat An-Ankabut ayat 69 niki dijelasaken wallazina jahadu fina yanahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Wallazina utawi wong akeh jahadu kang padha metenteng bersungguh-sungguh sapa allazina fina ing dalem taate inah diyanahum mongko nuduhaken ingsun Allah hum ing wong akeh mau subulana ing dalan ingsun Allah wa innallaha lan satemene Gusti Allah taala iku al muslimin sertae wong kang padha berbuat kebaikan. Ngono nggih. Di barang siapa yang mau bersungguh-sungguh terhadap ketaatannya, terhadap doanya kepada Allah, maka Allah akan memberikan petunjuk jalan hidupnya ke arah kebaikan. Ngono to. Jadi doa niku harus disertai dengan sungguh-sungguh, ngono to. Menawi kita doa kok sedang sungguh-sungguh dibarengi itu sampai sungguh-sungguh ngoten. Kadang kan kita doakan kan mboten khusyuk, kadang sampai nggih sampai lali ngoten sampai ngobok ngoten. Nggih dibarengi to nggih. Nggih dicoba terus. Lali niku saking khusyuk nggih. Nggih saking khusyuk. Nggih dibarengi terus sampai setan ini pegel ngoten to. Nggih. Dibarengi mawe sampai setan ini pegel gudo ngoten to. Nggih ngoten memang ketika sahabat Ali ketika engkau ibadah doa belum bisa khusyuk, kamu ulangi terus sampai setan itu lelah untuk menggodamu, ngoten. Ngoten niku sampai sahabat Ali niku ngoten. Yakni ngersakaken sapa Allah allazina ing wong akeh jahadu kang metenteng sapa allazina fi taatina ing dalem taat marang kita Gusti Allah wa fi dinina lan ing dalem agama kita Gusti Allah lan wafiannahum supaya nulungi ingsun Allahum ing wong akeh rizalika ing ae mengkono-mengkono kebaikan. Jadi ngono Gusti Allah niku kadang memberikan domel niku kata ganti. Bahasa Arab niku namanya domel. Kata ganti berupa aku nggih ngono aku nggih atau la ilaha illa ana fa'budun berupa aku atau berupa kita ngoten lho. Bukan berarti Allah niku banyak boten ngoten nanti niku butuh pemaknaan khusus, butuh ilmu niku nggih. Berarti ten Al-Qur'an niku Gusti Allah kadang menyebut dirinya itu aku atau menyebut dirinya itu kita ngoten lho. Niku wonten arti khusus menurut para ulama niku ngoten lho. Inna nahnu nazzalna hadzal Qur'an ya. Sesungguhnya kami menurunkan Quran ini kan ngoten lho. Supaya kami untuk menjaganya karena tujuannya kan adanya kami niku berarti kamu tidak hanya Allah saja yang memberikan pertolongan, kamu juga harus berusaha, diwajibkan hambanya itu untuk ikut berusaha untuk berikhtiar, artinya kami niku ngoten. Jadi mboten berarti kami niku berarti banyak mboten ngoten. Jadi Allah niku dalam Al-Qur'an niku tidak hanya menyebutkan kata saya tapi juga menyebutkan kata kami atau kita. Niku artinya saya itu memang hak prerogatifnya Allah. Tidak ada Tuhan selain aku maka sembahlah aku. Niku memang khusus hak prerogatifnya Allah yang harus kita lakukan. Niku aku. Menawi kami niku artinya adalah Allah akan menolong kita
tapi dengan syarat kita juga harus berusaha. Niku artinya kami, ngono lho. Kami turunkan Al-Qur'an ini dan kami akan menjaganya. Artinya apa? Kita diwajibkan untuk menjaganya meskipun pasti akan dijaga oleh Allah, ngono lho. Niku artinya kami, nggih. Jadi teng Quran niku Allah kadang menyebutkan dhamir kata ganti saya atau kata ganti kami, ngono. Niku ilmu mantek niku ilmu bahasa kata kiasan. Ngono. Nek mboten sebab ilmune kan bahaya niku ya. Gusti Allah kok nyebut kami iku maksudnya apa kan ngono. Kok nyetanaken ya. Wal khamisu utawi kaping 5 bil istighfari kelawan istighfar maca istighfar donan nadami kang kanthi getun sapa wong yakni ngrasakaken sapa wong yaku ngucap sapa wong astagfirullah ing astagfirullah nyuwun ngapura ingsun Allah ing Allah wa yandamu lan ora getun sapa wong alama ing ngatasé barang kana kang ana apa ma minhu saking wong minasubi saking pira-pira dosa lam yanfa'u ora bisa manfaati hu ing wong apa istighfare wong mau yakni ngrasakaken sapa wong bihawi nadamati kelawan tanpa getun. Jadi yang kelima adalah orang yang meminta ampun kepada Allah, beristighfar kepada Allah tanpa disertai penyesalan, maka istighfarnya itu sia-sia di hadapan Allah. Ngono nggih. Jadi mek ngucapaken istighfar mawon tapi ten atine mboten pun nyesel ngono to. Mboten pun getun untuk tidak mengulangi lagi. Niku maka istighfarnya itu menjadi sia-sia ngono to. Jadi orang yang beristighfar niku dalam hatinya harus disertai dengan penyesalan terhadap dosa yang ia lakukan. Niku baru saged kami kali Gusti Allah. Niki menurut orang sufi, menurut yang fikih pokoknya pun istighfar pun ketep pahala ngono to. Ngono nggih. Niku beda sudut pandang mawon. Menurut tiyang fikih, tiyang syariat niku menawi pun istighfar mawon niku pun kantuk pahala saking Gusti Allah. Ngono lho nggih. Menawi tiyang sufi, tiyang sing istighfar boten diparingi kaya penyesalan terhadap dosa-dosanya, istighfar mawon tapi atine kosong, boten wonten penyesalan terhadap Gusti Allah, istighfar niku dados sia-sia. Ngono nggih. Waktu istighfar yang baik niku nggih waktu sahur niku. Kan ten surat At-Tur ini kan ngono bil asharihum yastaghfirun dan di dalam waktu sahur itu beristighfarlah ngono nggih. Jadi waktu yang paling baik saat kita beristighfar kepada Allah itu pada waktu sahur niku. Ini waktu yang paling baik kita untuk beristighfar kepada Allah. Niku saya ini istighfar. Ini nggih beda sudut pandang mawon. Tapi sami-sami bener ya ngono nggih. Menurut yang syariat nggih bener, menurut yang hakikat yang sufi niku mau nggih bener. Wasadusu utawi kaping 6 al-alaniyati iku kelawan lahire dohire donal saryati kang ora kanthi batine yakni ngersakaken sapa al-hikmah yusrihu buka nglakoni apik bagusaken sapa wong murahu ing pira-pira perkara fil alaniyati ing dalem dohire lahire wa yusrihu lan orang apiki orang bagusi sapa wong ing perkara mau fisioi ing dalem batine lam tanfa'u ora bisa manfaati sapa wong alaniyatihi dohire wong sayan ing suwiji-wiji. Orang yang berbuat baik secara dohirnya saja tapi batinnya tidak ikut berbuat baik itu sia-sia menurut orang sufi. Orang yang berbuat baik secara dohir saja ketoke sholat tapi atine kepingin dipuji, atine cek dianggap alim, atine cek dianggap kan ngono. Tadi hatinya tidak sama dengan dohirnya niku sia-sia ngono. Kebaikan yang sia-sia ngono. Ketoke sedekah tapi atine cek dianggap dermawan. Niku dohire tanpa disertai dengan batinnya, tanpa disertai dengan hatinya. Jadi antara hati dan dohir itu harus selaras, artinya harus sama, berbarengan. Nek misalnya dohire berbuat baik, atine
harus diniati dengan berbuat baik. Jadi perbuatan secara dohir yang bagus tapi tanpa disertai perbuatan syiri yang bagus, maka dohirnya itu menjadi sia-sia. Menawi kita sakit sholat secara terang-terangan, berarti kita harus bisa sholat secara syiri, secara diam-diam. Kalau kita bisa sedekah secara terang-terangan, berarti kita harus bisa sedekah secara syiri, secara diam-diam. Untuk menyeimbangi ini ngonten, tadi ibadah niku harus seimbang. Wonten sing memang harus terang-terangan, wonten sing harus syiri. Hanya dia dan Allah yang tahu. Jadi pun sampai terang-terangan sedaya, pun sampai syiri sedaya mboten sae. Sing sae niku mau ibadah niku harus seimbang. Jadi sholat terang-terangan nggih perlu, kaya sholat wajib niku menunjukkan bahwa niku sholat, menunjukkan bahwa orang itu melakukan kewajiban tentang Gusti Allah. Tapi harus disertai dengan sholat yang syiri, sholat tahajud malam hari. Tidak ada orang yang tahu kecuali dia dan Allah. Niku nggih perlu kaya ngoten niku. Syiri sedaya nggih mboten sae, dohir sedaya nggih mboten sae, ngoten. Dadi sing sae niku ngoten dibarengi nggih nglakoni sedekah terang-terangan, nggih nglakoni sedekah diam-diam. Harus ada dua-duanya, ngoten. Niku ibadah sing sae niku ngoten. Dadi maca Quran nggih ngoten, baca Quran secara terang-terangan, membaca Quran secara syiri, secara diam-diam. Nggih pokoke nglakoni ibadah niku harus diimbangi. Wonten sing dadi ibadah yang hanya untuk dohir saja tapi batinnya tidak pernah melakukan ibadah, niku ibadahnya menjadi sia-sia. Niki menurut kitab niki ngenten, ngoten to. Boten menurut kula. Niki menurut kitab niku ngoten. Tiyang sing ibadah hanya terang-terangan saja tapi tidak pernah melakukan ibadah secara syiri, secara diam-diam, maka ibadahnya itu menjadi sia-sia, tidak bisa bermanfaat kepada dia, tidak bisa memberikan manfaat kepada dia. Niku menurut kitab niki ngenten, ngoten nggih. Boten menurut kula. Engkang nomor 7, wasabihu tawi kaping 7 iku ayak malah ing yen to amal nglakoni sapa wong bil kadid kelawan payah dunal ikhlasi kelawan ora kanthi ikhlas, yakni ngrasakaken sapa al hikmah yajid lahidu metenteng sapa wong fitaati ing dalem taate wong wala takuna lan ora ana sapa wong apa amaluhu pira-pira amale wong kholisatan kang ikhlas wajib ilahi ta'ala kono Allah ta'ala lam tanfa'u ora bisa manfaati bu ing wong akmaluhu apa amaluhu pira-pira amale wong bihi ikhlasin kelawan tanpa ikhlas wa yakuna lan ana sapa apa zalika mengkono-mengkono amal ihtiyaron kang dadi bujuk minhu saking wong binafsi kelawan awak dhewe wong. Ngono. Dadi yang ketujuh niku seseorang yang kelihatannya bersungguh-sungguh dalam ibadahnya bersungguh-sungguh, tapi hatinya tidak ada rasa ikhlas kepada Allah, maka perbuatan yang seperti itu perbuatan yang sia-sia. Niki menurut kitab niku ngoten nggih. Jadi tiyang sing beribadah secara sungguh-sungguh metenteng, tapi hatinya tidak dibarengi dengan keikhlasan, maka ibadah yang seperti itu menjadi ibadah yang sia-sia. Tapi tetap mawon, meskipun kita masih belum ikhlas, ibadah mawon mboten napa. Nggih. Suatu saat nanti kita akan menemukan puncak di mana rasa riya itu mulai hilang, mulai berkurang. Di saat rasa riya itu mulai berkurang, ketika misalkan nggih contoh misalnya kita sholat, pengen wong, pengen dihormati wong, pengen dianggap wong cek alim, cek soleh, tibakno sing diharapno gak sesuai dengan sing diinginkan. Lama-lama dia akan merasakan puncaknya bahwa aku ini sholat kok gak oleh pujian teko wong. Di saat dia sudah mencapai puncaknya seperti itu, di saat itu ikhlas mulai muncul. Nggih ngoten niku kok tahapan ibadah niku ngoten. Nek misalnya langsung nuruti ikhlas, mboten sembahyang, mboten nuruti sembahyang, mboten saged langsung sembahyang. Biasanya dia ngoten. Nggih angel nggih, mau ibadah langsung ikhlas niku nggih angel. Menawi saged nggih alhamdulillah ngoten. Tapi tidak semua orang seperti itu. Niku mau diparingi resep para ulama. Ahli sunnah niku meskipun kita masih belum ikhlas, tetaplah beribadah, tetaplah bersedekah.
Lama-kelamaan saking kebiasaannya kita berbuat baik itu, kita akan menemukan titik puncak kejenuhan dalam berbuat riya, sehingga terbukalah tabir keikhlasan pada waktu itu. Ngoten. Ngoten nggih. Benar. Jam berapa? Enggak, saya mau penting ada. Enggak kakek ya. Ngamu tuh. Enggak. Tahu? Ini apa? Ini kita cek papi ikhlas dari mana tuh? Enggak. Cuma bedal waktu. Enggak bedal waktu. Mati. Semua ini sama-sama saya pun sama pun apa tuh saya kata ya. Teman-teman. Mufatihah. Allah SWT Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya Tuhan, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله محمد آمين اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآفات وتكفينا جميع الحاجات وتكفينا من جميع السيئات وتغفرنا في إنك أنت الأوجد وتكون لك صالح من جميع الخيرات في الحياة والممات رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما warzuqna fahma waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina min ladunka istiqamah wa hasanatan thayyibah rabbana atina min ladunka rahmah wa hab min amrina rasyada rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhanaka yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli